Kuwi lagu apa iki? Wah, kowe ora pengalaman. Kuwi lagu rap. Oh. Nek cara saiki lagu rap dijadu. Wo. Ku bagu. Akeh terus ana piringane sing diesek-esek kae. Heeh. Ku bagu. Jenesi. Jenesi. Tangan kiwanya keboko, tangan nyekel siduk. Lalu dalane. Iya ya. Aku mah nemokke nang nganu nang Instagram iku. Iya, coba terus ketin. Angko ya seneng. Wis esuk ajar nge-rap tin. Heeh. Piye le ngerep piye? Ayo ngono kuwi mau. Melene saka ndi? Abalen suka ngarep. Lah. Sekarang Abalen suka jejer apa piye? lah yo salahe kok dadak nggo kupakku. Breng. Angko ya seneng.